Mas Gereng. Wonten dawuh. Mbak Elisa, lah coba. Wah, dulur yo. Dulurku wedok sing sanga Yogyakarta. Injih. Ya, serpeke mentaraman yo. Dangu mboten pinanggih kok jan. Bocah ayune kok mantek menik-menik. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu ngaturaken sugeng sedaya mawon ingkang rawuh wonten Pijeran. Pijeran. Nggih. Nggih. Pijeran Siman Ponorogo. Alhamdulillah. Kula kalian Alhamdulillah. jenengan saged silaturahim wonten dalemipun Pak Edi Suwarno kalian Bu Musrifah niki Mbak Elisa nggih. Injih, dangu mboten kepanggih Pak Gurit. Sehat nggih Wilujeng nggih. Alhamdulillah sehat walafiat Mbak Elisa. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Terus paringi laris. Amin. Gelar ringgit. Niki wau kula nggih sami nek Mas Gareng mau ngendi parkire ning ndi Mas Gareng? Ya kono aku ning pucuk kono. Pucuk kono. Ngene pucuk ning lapangan kono kok ya. Aku di Muter-muter obat nyamuk, Boy. Nah aku beda. Nek awakmu ning ndi? Wong ning kon jembar. Nggon jembar. Jembar banget ning lapangan. Berarti awakmu ra nek kono. Enggak, aku nek nggon lapangan terus aku ndleslep. Kon munggah lewat nggon pinggir kene ngene terus mepet jan kok cecak aku. Sampai sini saking banyaknya pedogong itu kan panjang Elisa, kuwi mau ra dreset-dreset. Apa? Delesep. Ya maksudnya itu. Lek jenenge pedagang ora pedogong. Apa? Pedagang ya pedagang sing teko kene iki. Jawa itu ngomongnya Jawa apa Jawa? Ya Jawa. Lah ya Jawa gene, pedagang ya pedogong kok ngeyel. Berarti nganggo ono ya? Iya, mata aja moto. Lek Ponorogan Ya Ponorogo. Tete Ponorogo. lek salan, Salan? heeh. Salanan, Mana salanan? ya salanan ke lek nyang kulon, kan nyang Solo kan salanan. Oh, Solonon. Solonan. Wis sing penting kepanggih Pak Edi kula sampun. Betul. Sampun kepanggih niku. Sampun kula mepet melipir delesep tekan Puri Kelir. Udah ada yang nganter. Tekan kene jujuk sini langsung tawari, "Mau minum apa, Mbak?" Lah iya. Ten riki ontene nopo? Jas jus aku yo. Wonten teh yo peta onten, kopi onten, teh wonten. Langsung gage-gage didamelke. Kula goleki niki Pak Edi mboten. Oh, mboten niki. Pak Edi mboten. Wah, tak goleki sing jenenge Pak Edi. Jebul sing ngagem rasukan biru. Biru. Sing betul. niku to. Nggih. Menika Pak Edi, carene bakul daging kudune metu iki daging rawone bul. Kamu sih telat kan nanti mangan rawone enak to. Gareng tekane kasep rodok. Kasep. Kasep nek madeni maksudnya. Ora apa-apa. Aku kok jukuk ning Mah Pawon go mulih dhewe. Mentahane go Iya to digo tambah kok ya. Nggih, derek Mang Ayu Bagyo. Anggenipun menika ngunduh mantu nggih. Ngunduh mantu. Nggih, bolo kromonipun sampun bulan 11. Polo kromo lek polo ki meletos iki lho. Ya apa sih? Polo kromo lek polo iki dhuwur. Apa bilangnya? Polo kromo. Polo kromonipun menika bulan 11. Betul. Ya nggih menika sakmenika ngunduh mantu. Ya. Kula ngakaken temanten nggih kalihipun Mas Mas Danar Danar. kalian Mbak Debi. Pinaringan langgeng anggenipun bebraya. Amin. Nggih mboten namung kaken nenen mawon nggih, tapi sak lami-lami Ninen. panjang usia. Duh, Mas Danang ki sing lagi rabi ki urung duwe anak. Lek kaken-kaken ninen-ninen. Ojo lek wis duwe anak pi kaken-kaken. Nenen. Lek wis duwe anak. Oh, gitu urung duwe anak ki nenene keri.
Loh, nenek itu apa sih bahasanya? Nenen toh. Ya engko tak. Nenek itu apa bahasa Jawanya? Nenen apa nenek? Nenek itu bahasa Jawanya apa? Mas Kurit. Apa? Aku arep pengen ngerti basa Jawane nenen ki apa, Mas? Nenek, kalau Nenek, kakek kan kaken. Nenek ya nenen gitu bukan? Ninen. Oh, Ninen. oh beda lah. Ya lek nenen ki yo rene sik. Ya pokoknya sak lami-laminya itu setia setunggal sampai selama-lamanya. Setia tuhu. Setia tuhu. Nggih lan mugi-mugi pinaringan bab putra ingkang soleh-solehan. Pinaringan rejeki ingkang lumintu katur Pak Edi sak keluarga. Lan sedaya ingkang rawuh wonten pijeran menika. Matur nuwun. Mbak Elisa, tak kenal maka tak sayang. Kuwi lho. Mula dikenalne dhisik dulur pijeran kepengin pirsa karo awakmu. Jenengmu sapa, aslimu saka ngendi? Oh ya salah ya kudune mau ngarep dhewe iki. Iya toh. Derek tepang dulu ya. Ya derek tepang, tepung. Kok tepang to? Derek tepang. Ya ora apa-apa. Pitepungan, pitepangan. Papano tak tepang kok ya. Perkenalan derek tepang kula Elisa Orcarus Alasung. C. Kula pedalem sakmenika wonten Ngayogyakarta Hadilingrat. C. Menika ning menawi panjenengan rada mumet anggenipun mikir anggen kula matur rada peleketot ketal ketul atur menika nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wong Yogya lho Mas ya. Wong Yogya kok logate ngono sak benermu ki omahmu ngendi? Wong asline kan udu Jogja. Lah omahku ning Jogja bener. Terus tapi bapak kelahiran. Bapakku seko Toli-Toli. Bapak saka Seko Toli-Toli. Seko Toli-Toli. Saka Toli-Toli. Toli-toli. Kok sok kulino krungu ya aku. Beda, ojo toli-toli. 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 Ya, bahasa Jawa ada T sendiri, ada T sendiri. Kuwi bapak apa ibu sing saka toli-toli? Bapak. Lah ibu. Ibu Seko Lambelu. Ibu Seko Lambelu. Ibumu ki saka? Seko Lambelu. Ora enek iki sak. Ora enek iki. Ibu jeneng daerah. Ibumu ki saka ngendi? Lambelu. Lah ora enek iki lambeku ora nek mbokmu iki. Sesuk mapmu dibuka Google Map ya aja mong goleki pasar apa ngono ya. Aku ya goleki pasar Siman kok. Lah, kowe goleki sing jenenge toli-toli golek ana di Jembeng ya, di zoom. Iya di Jembeng. Jembeng itu sampai kono itu daerah Sanawing kon Segoro. Kuwi enek jenenge toli-toli karo Ada Lambelu. Lambelu. Ning Pulau Sulawesi kono. Sulawesi. Oh nek kono ki ya enek Lambelu ya. Oh no, makane rono ya. Alah poh aku rono. Aku malah nyepor dhewe. Nggih, intinipun nika saus panglipur nggih Pak Guret. Nggih, Mbak Elisa. Ambil lalu sama gegojekan sama memberikan penghiburan dengan lagu-lagu menika menawi wonten pamundutan. Sementara belum ada Mbak Elisa. Apa Mas? Bengi iki didukung karo kadang-kadang New Madya Laras. Nggih, kula ngaturaken kagem temanten lumiyin mawon nggih. Oke. Nggih, menika pelok barang momen Pak. Pelok barang. Ini dari Mbak Elisa buat temanten sekalian. Mas Danar dan Mbak Debi. Termasuk 2D. 2D itu Mas Danar dan Mbak Depi. Ya, Danar Debi, Dede. Danar Debi. Dede. Sehat nih ya. Yo sehat. Yo Dede kan. Yo sehat. Berjemur itu bahasa Jawanya Dede. Iya, yo anget-anget itu jam 8. Iya. Ya, pelok barang. Oh, yo ngerti Dede barang. Ya, tanjake Mbak Elisa. Ya, terus. Kekarane wong akrami tutu bantu tutu rupa Mas Gareng, Wonten dawuh. malam ini juga didukung
sound system luar biasa. Nggih, napa Mas? BK Audio. BK Audio. Ya. Gandem marem, jembenglur. Ya jemblegur. Ya itu. Masa aku kok ya. Ya, ya lanjut. Ati pawi Ya, yang di Dubai ke menyimak Mas Gareng Mbak Elisa. Makasih Siap, dari siap. Dubai. Bu Farida, Ya. Dubai. Selamat Dubai. malam. Salam juga buat Pak Prastoto di Wonogiri, Pak Oke. Mario di Klaten. Dulur-dulur ana jabaning rangka Mas Gareng sing mirsani lewat Ije. kanal YouTube. Nggih. Oke, ya lanjut. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel angel ke lang kong Terus tan kena tinumbas harta ya satu buah langgam dari Mbak Elisa buat Mas Manten dan Mbak Manten. Ya. Ya, dados campur sari Gema Mustika. Wah, Wah. Mbak Elisa. Apa? Penontonnya oke banget. Ge kata sangat black. Ndak diomongi J. sing ngarep lungguh, sing mburi ngadeg. Nggih, nyuwun pangapunten ingkang ngajengan, nyuwun lenggah nggih sing ingkang wingking jumeneng. Nduk. Ngomong ana cara kasare omongan J. sing ngarep lungguh, sing mburi ngadeg. Ngono lho. Nggih, ingkang ngajengan lenggah. Ingkang wingking jumeneng. Apa nduk kuwi mau sing ngarep? Ingkang ngajengan lenggah, ingkang wingking jumeneng. Aja mbok tuingan. Lho, sing ngajeng lenggah, sing wingking jumeneng. Oke, ingkang ngajeng nyuwun tulung linggah. Ingkang wingking jumeneng sagen. Nggih, menawi boten ketinggal mepet mawon, boten napa-napa. Nggih. Ya wis, aja mbok pindho-pindho neh. Apa? Bar mangan iwak wedhus. Kenapa? Ya ngarep lungguh. Linggo kok ya. Yo. Ya. Rena wengi dadi ati wong rasa
kagetan kono Pak Edi ben pati tenanan. Wow. Oh iya, ini kalau di sini Pak Edi lihatnya ini apa ini jaga. Iya, ada cor-coran. Ada cor-coran. Kalau di sini kelihatan ya Pak Edi ya. Ngono, Pak. Ya. Ya, lanjut. Langgam sing cocok kelawan kahanane ponang temanten sekalian Mbak Lisa. Nggih, langgam dados atos. Hati-hati. Dadi-dati aja mbok basakne. Lek mau enek kono ngoko mbok basakne malah lagu ki malah mbok ngokokne. Nah kan bahasa enggak boleh. Udah boleh. Oh. Kono ki malah ngajengan iku. Kon ngomong arep ora gelem. Ngarepan. Pak Edi sekalian Ibu. Ora komplit iki yen ora sing kagungan dalem munggah panggung. Nggih, Pak Edi dan Ibu Musrifah. Panggungan. Mumpung Mbak Elisa iki suwanono dalem kene. Ije monggo. Pak Edi dan Ibu. Katuran minggah Ya, pepanggungan. serpeke petaraman Mas. Mas Pak Edi Suwarno dan Ibu. Tepuk tangan Monggo, Pak Pak Edi. Edi. Wah, semangatnya luar biasa iki Mas Gareng. Pak Edi Suwarno. Nah. Monggo Pak Edi. Monggo sekalian keluarga besar. Monggo minggah. Monggo Pak Edi. Out. Menika Pak Edi kalian Ibu Musrifah. Ingkang setunggal Pak sinten menika Bapak? Pak. Oh, Pak Mulyani. Pak Mulyani. Oh nggih. Mulyani. Sonten wau sing manggih. Nggih sekalian Ibu. Nggih. Ingkang putra napa sekalian? Oh, nggih ingkang putra. Mas Manten. Mantennya Nggih. sekalian Oh, Mas Mas Manten. Danar. Ya Allah. Ayo, Mas Sama Danar. Mbak Mas Devi. Danar kali Mbak Aulia. Monggo. Ya, Devi, ya. nggih. Monggo. Ya. Duduk. Monggo Mas Danar, Mbak Monggo Devi. Mas Danar sekalian Mbak Devi. Minggah pepanggungan. Monggo Mas Danar, Monggo Mas Manten. Mas Manten dan Mbak Mas Manten. Danar, Mbak Devi. Monggo Mas Manten dan Mbak Manten. Duduk. Ya, nanti menyusul, nanti Ya, menyusul taruh nanti. pakai musono. Oke. Masih persiapan. Betul. Ya, baru ganti baju. Ya. Tahu lah, Oh. tahu lah itu. Oh. Paham lah dikit lah, manten ini loh. Apa sa? Apa sa? Iya lagi ganti baju lah. Lho, ratus po piye ya Ya, ini? Wong ademe ya, kaya paham ngene senengnya kok. wong manten kok. Ya wis, aku tak Iya. manut awakmu sing Oh. kulino. Aku lino. Kulino Aku urung piye? tahu. Urung tahu kok Awakmu kulino. wis apa urung? Urung. Lah kok pengalaman? Pengalaman apa? Lah, yuk, Aku Mbak. cuma dikode gini gitu ya. Ya Iya wis, kan? manut awakmu. Wilujeng dalu Pak Edi. Wilujeng dalu Ibu Musrifah. Kasih mic Mas, dikasih mic Mas. Sampun, Oh, sampun. sampun. Nggih.
Niki Mbak Elisa, Pak Edi. Nggih, kalian Pak Ibu. Edi matur sembah nuwun sampun gelar menika ringkit wajucal dalu menika. Mbok menawi wonten pangandikan Pak Edi untuk yang tamu-tamu yang hadir, tamu agung menapa sederek-sederek ingkang dereng dipun sebutaken. Injih. Boten saged ngomong iki. Anu, ngungkapke rasane mawon, rasane bungah Nggih, pripun ngaten. Bungah, Seneng, ini seneng. bungah sangat Lagi. iki. Jenengan nek ngendikan kali Mbak Elisa mumet to Pak Edi. Lagi, nggih, Pak, nggih. Nggih. Nek namung badhe aturaken matur suwun dhumateng kanca sedulur ingkang Ngaten. sampun paring pambiyantu dhumateng yoga kula Edi Siwarno ngaten. Oh ngaten, apa nggih nggih nggih. Sampun ngaten mawon nggih. Nggih nggih nggih. Nyuwun gending. Oh ngaten. Napa nika? Nggih. Anu. Nyuwunipun dateng Mbak Elisa mawon. Mbak Elisa mawon langsung mawon. Langsung pusat Menghadapnya mawon. menghadap Mbak Elisa, menghadap Mbak Elisa. Iya loh Pak. Menghadap Sini beliau ada sini mawon. nggak apa-apa Pak. Saya nggak bahaya Pak. Enggak bahaya. Nggih. Nyuwun lagu napa monggo? Langgam Situasi. Nggih. Langgam situasi. Oh, langgam situasi. Di bawah nggih. Oh nggih. Nggih. Pak Edi mangke nyuwun lagu napa teng Mbak Elisa, Pak Edi? Pak Edi, Pak Edi. Tak Nggih. berdaya mawon. Wah. Tak berdaya. Menika Mas mantan, Mbak mantan udah Oh hadir. nggih, Mas mantan dan Mbak mantan sudah. Sampun siap, Mas? Sampun. Serpoke Mataraman, serpoke Mataraman. Nggih. Duduk. Ya, Mas Danar dan Mbak Debi. Matur suwun Ibu, matur suwun. Weh, lah ibu ke dereng nyanyi malah pun nyawer. Wah. luar Lah engko biasa. njaluk lagu ta kuwi engko? Lah nggih. Lah lah, nyuwun nggih. lagu no. Nggih, Mbak. Nggih, selamat nggih Mas nggih. Selamat Danar Mbak Devi. Duk, duk, duk. Nggih. Luar biasa semangatnya Ibu sing setunggale. Sing sinten asmanipun Ibu? Umi. Ibu Umi Marini. Umi Marini. Umi Marini. Nggih, Umi Marini menika. Eh, Matur suwun nggih, Bu, nggih, nggih. sudah memberi Nggih. bebungah. Ora lokak ning tambah kebak Mas Gareng. Amin barokah ora lokak tambah kebak Bu Nah. rezekinipun. Muga-muga berkah barokah. Heeh. Nggih. Sa, kowe ora usah lirak-lirik. Apa? Kuwi nang. Ora usah lirak-lirik. Ya piye ya? Awakmu dudang. Aku lho ora nganggo, aku Lah nek iya. mbok menawa aku dimesakake alah nduk, mesakake kok ora nganggo apa-apa nduk, ngono mbok menawa ya. Oh, Sing penting Gareng aja nyedek rono lho Mbak Elisa. Mboten, mboten. Sing Gareng Bahaya penting nggih, Gareng. Pak. Bahaya. Wah, Bahaya engko. Lah Mbak Elisa mun arep kondang ya dadi sawer kok malah. Dingke tuku apa ora. Kok ndok niku mesakne gelang mawon mboten gadah lho. Ada konten Bu, menika. Belas kok niku. Ya. Nggih meniki nggih sok malih dadi biru Bu nek niki proses. Lah iki rupane malah ungu. Nggih Mas manten menika sampun di atas Mas Ah. Janar. Pak Sama Janar. Mbak Nggih. Debi. Nggih. Selamat atas pernikahannya Mas. Ya ini gimana Mas rasanya udah berapa bulan ya ini 1 2 3 pripun niki? Rasanya itu sebenarnya tidak enak, Pak. Oh, kok gitu? Tapi Oh, gitu. Tapi enak. Aku tiwas jek-jekan kan aku rong tau rabi. Nek pancen rapenak kan aku ya wis lah. Aku Ora senggel sido. wae ra apa-apa. Bel enak yo gelem aku bareng. Awakmu gelem? Ya engko kan rong golek jodoh. Ya kok tak golekne jodoh. Sapa? Gurin. Yang goren. Nggih. Mas ada yang Alhamdulillah. mau diucapkan untuk Mas Danar? tamu Mbak menawa Mbak Mas Danar. saking Mas Manten ada ucapan terima kasih barangkali. Monggo. Ya, mohon maaf Pak Dala. Nggih, Mas. Ucapan terima kasih yang pastinya untuk kedua orang tua saya. Nggih. Ya, alhamdulillah berkat orang tua saya bisa berdiri dan juga menjadi orang yang seperti ini, Bapak. Alhamdulillah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Dadi kabeh iki saka mandine dungane wong tua. Bener. Kula ana wong aja sok wani marang wong tuwek. Oh, kualat. Kali dosa kaya jambu mente. Dan selanjutnya tak lupa saya juga
ucapkan banyak terima kasih kepada istri saya Nonton? yang sudah bisa dan mampu menerima saya dan mendukung setiap langkah-langkah saya Pak Dalang. Alhamdulillah. Bukti mencintai Nek yang duwe bojo sesungguhnya ngono kuwi lho, Rek. ini. Kena iki contoh nek duwe bojo, ya ta? Aku ora kalah romantis lah karo Mas Danar. Ora romantis piye? Tunggal bojone wong Pacitan. Heeh. Terus Aku ora kalah romantis, Mas Danar iki paling-paling ngopo? Aku ki bojoku wong Kalimantan Barat tok. Beh, Cah kene, Mas. adomen. Lho Ponorogo Pacitan biyen aku ben paing mesti budal. Kernet loh Mas Abdian. Oh, tak kira. Aku ora kalah romantis. Dinas kon Pacitan, podo-podo dinas. Ora kalah romantis kelawan Mas Danar. Saka tresnane karo bojomu. Kandhane Contone bab apa kuwi? Nyang Ponorogo tak gandeng. Gandeng. Nyang Surabaya tak gandeng. Mlebu Indomaret ning Jak Siman kuwi ya tak gandeng. Saking Saking remakete, tresnane. saking tresnane. Duitku cumpen ora tak gandeng njaluk sembarang. Tukon ya. Wah, keranjingan. J, Nggih. wonten pamundutan Mas Danar, Mbak Devi ada lagu yang diminta. Ya. Untuk requestnya Lestari aja. Lestari. Wah, apik kuwi Mas, apik. Nggih. Heeh, Lestari. Iki lestari wong ki yang penting lestari. Bondo donya ki wis sing dhuwur sing ngatur. Sing baku keluargane jenengan kali mbake niku Lestari Lestari, Widodo iya. Apik, kalis ing Rubido. Sakinah mawadah warohmah. Mas manten nggon Lestari iki mau Abah minangkani dawuh sik apa mau? Sido Asih. Situasi. Langgawe dhisik Sido Asih. Betul. Ya. Monggo Mbak Elisa. Mbak Elisa. Sampun ngoten mawon Pak Dalang nggih. Oh nggih, ajeng mandap. Oh nggih. Pun badhe mandap. Wonten ing ngandhap mawon. Wah, mboten bawa dadi-ati niku wau to. Mboten. Situasi. Situasi. J siap mboten dados menapa, Nggih, Pak. mboten dados Matur napa. sembah nuwun. Bapak nggih alhamdulillah, alhamdulillah. J sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun Ibu, Bapak, nggih. Dik, nggih. Matur Terima suwun. kasih Bangun Nggih, Sari. Ibu Musrifah, Bangun Mas Danar, Sari, nggih. Pacitan Kota. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, Pak Edi. Bose nggih. daging. Nggih, bose daging alhamdulillah. Jan kena daging ngiris tenan iki. Nggih, makasih Pak Edi. Anyir-anyir lho, Mas Gareng. Nggih, kok tenan lho Pak Edi niku sembodo saestu. Oh piye to? Munggah bleng iki langsung wer. Pak Edi kok. Pak Edi. Rasane. Kula dereng, Pak. Iya, ya kudune. Lah ya urut to sindane, aku kan pojok makasih Pak. Nggih, ora loka tambah kebak berkah barokah. Heeh. Ah, sindane angger wis di Wei, cekeli. mesti omongi berkah langsung. barokah. Langsung ngomongi dicuki oli. Saka bodho enteng men. Kandhane muga-muga bengar barokah. Muga-muga awet pinaringan seger waras. Pancen kanca-kanca kidungane yo mandi kok. Oh, mandi apa gini lara disawer kadang mulai yo jetu. Ngono. Ya, dipinangkani dawuh apa? Nah, situasi Mbak Elisa. Setia tuhu ya maksudnya. Sido Asih itu. Ya, Oh ya. Oh ya situasi iki bawane ya. Heeh, langgame setia tuhu. Oke. Ya setia tuhu. Ya. Tanjake. Aku kang setia. Melampah tepi Terus Mugianto berkandeng wiji. ya. Minangkani dawuh iki mau. Sampun. Setya Oke. tuhu niki. Ya.
Gilir gumantos nggih. Heeh. Nggih. Mak Cangik. Oke. Menika wonten kathah sanget Waranggono yang nggih. cantik-cantik. Betul, Oke. wonten Mbak Vela, wonten Mbak Ana, wonten Mbak Dwi, wonten Mbak Utari, wonten Mbak Yuni, dulur kula Medion, dulur kula Mbak Dekan. Oke. Alhamdulillah, gilir gumantos. Coba Mas Gareng. Ije. Iki dawuh saking Mas Danar. Ije. Lagunya apa mau? Lestari. Oke, nyaturke. Ya. Ingkang paring dawuh sindanipun panjenengan mawon niku mengke malah kula kleru. Ya ora ta. Vela karo anake wis apa urung mau? Nah, wis. Oh ya wis berarti iki kari Dwi karo Utari. Heeh, Dwi Lestari. Nah, niki ayo monggo. Ayo, Ut. Ya. Ya. Ayo, Gimana ayo, mustika ayo. seperti Mas? Ya. Wonten Mbak Dwi, Mbak Utari. Monggo. Dwi Lestari sama Nduk Utari. Mbak Utari Gondo Pairan. Nah. Iki nuhoni pamundutan, Nduk. Menika pinanganten sekalian ngersakaken menika lagonipun Lestari. Lestari, menika nggih ugi kagem dedonga nggih, Mas. Nggih. Mugi lestari sak lami-lami. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Monggo dipinangkani Gema Mustika. Oke. Iya. Lagune Lestari. Lestari Widodo kalis ya. ing Rubido. Weh, iki surasane ya ampuh banget Mas Gareng. Nggih to, lagon ki kabeh ki nemu rasa sing becik. Heeh. Kula niki wau pun wonten pikiranipun pinanganten sekalian jalukku lagune kudu Lestari. Muga-muga Lestari Widodo rezekiku akeh. Terus yuswaku ya mudak dawa, alhamdulillah ora ngantek enek rubido. Ngoten. Oke, Mas Gareng. Yo. Iki disapa dhisik dulur-dulur sing ana njabaning rangka sing mirsani ana dalem. Injih. Iki sing sangka Kediri uga nyimak. Alhamdulillah Weh. Kediri, halo Kediri. Ya. Wonten Jawa Tengah halo. Wonten Ono Jakarta Klaten ya ono. halo. Ya. Dubai, Kadang-kadang halo, Sinoman Semonoto Gabel. Halo. Ya. Heeh. Kowe pinaringan seger waras dayanipun. Dalu menika mirsani Ki Guritno Purbacarita. Oke, iki dulur-dulur sing sangka Balong, Sedarat. Injih. Iki nyuwun langgam Nyidam Sari. Nyidam Kagem Sari. Pak Edi sekeluarga. Injih, monggo Nggih, dawuh. nggih. Iki sing sangka dulur-dulur Ndolopo, Mas. Injih, lha apa nggih wonten kelingan nggih. Alhamdulillah. Ya, iki sakanca ya mirsani ana pendopo. Nggih, amin. Mugi-mugi Gusti ngijabahi Pak Katena, Pak pinaringan Nasruddin seger sakanca. waras. Nggih. Iki sing sangka Sambit juga ada hadir. Weh, akeh banget, Mas. Nggih, alhamdulillah. Mas Suwanding Randu juga ada sakanca, uga nyimak. Alhamdulillah Pak Suwandi Grandu. Nggih. Tasih melih? Saking Pak Rohadi, Desa Wisata Juruk. Juruk Nggih. Soko. Heeh. Oh nggih, Wilujeng Dalu Soko Pulung. Nggih. Weh, Jan. Wonten melih? Tasih. Heeh. Telas bulan sampun. Telas. Oh nggih, alhamdulillah dipinangkani pamundutan lelagon setunggal mbaka setunggal. Oke. Nggih. Niki Langgam Nyidam Sari. Nyidam Sari. Nggih, niki Sing ngaturke Mbak Yuku sing sangka Madiun. nggih. Karo dulurku sing sangka Mbadikan Mbak Sri Wahyuni. Sri Wahyuni. Ya. Nggih. Langgam Nyidam Sari. Langgamipun Nyidam Sari. Ya. Nggih. Ora suka.
Dibawani dhisik Mas Gareng. Niku. Heeh. Oh nggih. Sampean mbok bawa to? Oh lah kula lek bawa malah rusak mengke. Mengke anu dulur Medion mawon gentenan. Heeh. Oh nggih. Sing bawa swara kakung kadangku sing saka Purwantara. Wah, nggih, leresan niki. Ya. Wih. Iya, Mas Iksan ya. bawa. Ya. Enggak, Mas. Iki dipisungsungake kagem para pinesepuh cocok Mas Gareng. Ijih. Hmm. Priyayine ya ganteng. Heeh. Ya pinter, Ya. suarane ya gandem. Purwantara kok ya. Monggo, Iya, Mas. Mas. Bawani Mas. Ya. Duh wong ayu pepujane ngati Swara niku sing angel nggih ngeten iki Mas Tangi. Angel piye? Lho nggih gawe empuk niku angel. Ning lek dodolane Pak Edi gampang. Wong anggere mlebu presto mesti enak. Heeh. Daging. Daging kok piye? Oh, enggak. Iya, heeh. kaya ngene wong nandang asmara Ya, gayeng Mas Dalang, Pak Enanda ya mirsani. Alhamdulillah Pak Enanda sehat selalu. Ya, lanjut. apa mengawakku dhewe Ibu-ibuke sing lenggah mengke nggih saged request. Heeh, ibu-ibu sing mirsani wit sore mau lenggah ana sebelah sinden ya. Duh dewa Jawata Gong Welasono ring wak mami Mas Gareng, aja lali engko minangkani dawuh saking Pak Edi. Ijih. Oh nyun lagu apa to? Lali aku. Tak Tak berdaya. berdaya. Ya kok mboten apa-apa. Bawane nyidam sari bablasne tak berdaya. Ya ora to. Oh mboten asal. Oh nggih nggih. Ya dhewe-dhewe to. Oh nggih, oh nggih. Wau nggih pun lung piyambak ya. Nah, Nggih, suwun. Ya, lanjut. Besok kapan katakan Ya. jejer lan wong ayu Mas Gareng, Nggih. Sinoman Jomblang Kulon. Jomblang Kulon. Jumlah kulon nggih. Ya, kanca-kanca Sinoman Jomblang Kulon nyuwun lagu Ayang-ayang. Wah, nggih niki. Ya. upama nonah kudo Ya. tanpa prau sasadara ing pepetri Terus nyidam sari as mara Sembangku dulur lanang nggih. Mas Iksan sing ngaturke saka Kesmantara. Betul nggih. Heeh, engko bar Mas Iksan Mas Ali. Lah. Bareng ngoten Mas Putut. Ah, ya. Oke tapi sungsungake dulurku sepuh sing ana kene Mas Edi Ambon sekeluarga. Mas Edi Ambon. Heeh. Oh, wah, alhamdulillah muga-muga pinaringan seger waras. Mas Edi Ambon. Monggo Mbak Yu. Ya, Sri Mbak Wahyuni. Purwaningsih lawan Mbak Sri Wahyuni ya. Gema Mustika berpacu dalam melodi musik.
Lanjut. Sari di Jaipongke juga. Terima kasih. Ya, ngaturke Mbak Yuni dan Mbak Purwaningsih. Minangkani dawuh ki mau saya dari dulu-dulu sing saka Balong, sederat sak kanca. Nggih. Mas Gareng. Dipinangkani sampun. Nggih. Wah, tenan niki mau saramban pun campur sari. Oh, heeh. Nggih, dangdute urung. Wah, niki enten Mbak Vela, enten Mbak Ana. Nggih, wau kan wonten pamundutan ayang-ayangen. Ya. Kok anyang-anyangen to? Ayang-ayang. Nggih. Tak percaya. Oh, nggih, Pak Edi nggih. Tak berdaya dulu. Nggih. Ayo, Bella. Mbak Vela dan Mbak Ana Aura. Mas Bowo. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Limbuk Bujang. Wilujeng dalu Mbak Ana, Mbak Vela. Wilujeng dalu Pak Dala. Iya, Iki sedaya Vela. para penonton nggih Penonton. semuanya. Dan juga tamu undangan. Tamu undangan Bapak Ibu sedaya Ibu-ibu mawon. disapa nduk, ibu-ibu sing lenggah. Oke. Ibu-ibu Ibu-ibu selamat malam. Oke, ibu-ibu jamaah. Ibu-ibu napa? Jamaah. Iya, iki kan cocok karo pamundutane. Iya, Mas. Najan awakmu sumpah kaya ngono kuwi, ning ya tak berdaya. Tak berdaya ya, Mas. Assalamualaikum ibu-ibu. Oke. Masih semangat Mas Gareng? Semangat nggih. Dereng antuk. Ya urung. Gaene kok ngatuk kok ya. Wonten perwakilan dari ibu-ibu salah satu. Ya, yang coba. Joget tok Mas napa Gareng, Mas goyang Gareng. tok napa Ya Mas Gareng. nyanyi? Yang Coba. mau joget. Oke. Monggo Ibu. Bareng-bareng mboten napa-napa. Biasanya peladen ngarep sing senengi. Nah, niki lho ketawi se Ibu sing Monggo. niki. Coba. Ayo Bu. Ya, monggo Bu. Monggo Bu. Ayo Bu, bertiga nak mboten. Bertiga. 1 2 3. Ada pink, ada Monggo, coklat monggo, dan Bu. aja. Monggo. Monggo Bu, purun Bu, purun nak, Bu, purun monggo. Iki ibu sing kagungan dalem lho. Oke, monggo Bu, monggo Bu. Bu Musrifah. Iya. Mas Geret, Mas Geret, Mas. Monggo. Nah, Masih jalan masih Ayo. kesan. Monggo Ibu. Monggo. ya, ya. Purun Bu, Bebas monggo mawon. Bu. Bareng-bareng. Monggo. Bertiga. Ya bertiga. Nah. Ngeten
ngeten iki lho ibu-ibu niku lek kompak Oh, mboten iya, kados iya. dulur pijeran Mas. Kompak. Ngeten iki jan kompak tenan. Budaya sangat loh Mas, pianten mriki niku. Saged nyanyi, saged goyang. Wah, jan. Jan sak jose tenan. Monggo, monggo. Ngatos-atos. Ya. Nggih. Kasih jalan Mas Iksan. Siap, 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 Nggih. siap. Ibu kuning-kuning. Ya ada Ada yang ngeping, ya. Lah, Ibu. Iki sing lor dhewe iki sing kagungan dalem Mas Gareng. Ijin, Oh, Mas ingkang Sulaiman. ibu menika. Muslimah. Nggih. Ya. Kenalan rumiyin apa mboten niki sing Heeh. sebelah mriki Ibu sinten? Bu Nevi. Bu Ibu Nevi. Nevi. Bu Nevi. Nggih, kalian Ibu sinten? Ipa. Ibu Ipa. Yang punya gawe tuh. Ah, iya. Langsung mawon goyang nggih Bu. Pasti ya. Nggih, wonten Monggo. door prize sing paling bagus dikai saweran teng Mas Gareng. Oh, iki kok ya. Monggo, Gema Mustika. Oke Mas Gareng, siap. Oh, terima kasih. Mboten nyanyi Bu? Boten to, sing di omah nyanyi wis nanggap kok kon nyanyi. Ibu Nggih, siapa tahu bakat terpendam Mas. Ibu elek goyang jan ngono. Nggih. Sing kuning Masya Allah Mas. Paulen. Ketoke tenan ibu-ibu PKK kene kok. tenan. Oh, semangatnya juga wah luar biasa. Ngono mulakno Pak RT wis tenan ben esuk wis WA. Kenteng napa Mas? Eh? Kenteng napa BA? Yo pentingnya yo ayo mah jalan-jalan. Wis ngene. Ya, Mbak Ana dan Dovela kembali ke tempat dulu. Ya, Mas Gareng. Wonten dawuh. Ini ada permintaan lagu Lintang Asmoro. Betul betul Mbak siap. Elisa ya. Mbak Elisa nggih. Wah, iki mau awakmu lho sang hati-hati lek ngantek kalah goyang karo ibuke sing di omah tenan. Oh, nang Ponorogo ki tenan. Ibu-ibuke ki lek goyang ki tenan. Aku kudu belajar, Mas. Lho kan. Lara wangun aku ya. Ah, bagong ya. Masa ora wangun. Ya wangun ya. Nek Jajal lo, Ibu jajal. tuh udah asik gitu loh. Nek aku gak iso aku. Jajal ngene ngono lho, jajal aku ora ngerti awakmu goyang. Ya blas. beda lah itu. Setiap kita tuh bawaannya dewe-dewe. Lek aku yo kon goyang wagu ra ono apa-apane mburi ya. Bendanane dhewe-dhewe, bendanane ki dhewe-dhewe. Iya. Eneng sing kukur-kukur. Nggih. Oh kok yo ngeru ya yang kukur-kukur Enten. barang iki. Elisan dhisik niku bareng derek Bendono. tenar nggih ngeten bendonone. Heeh, iya. Liwat aku Ya sok lali ya, Mas. Eneng sing nyekeli kabel gitu. Onten di titing-titing ngaten niki, Heeh. nggih, lagi ngene-ngene gitu ya. Itu ada. Eneng sing ngurek-ngurek Lagian sini. kuping. Ya tahu-tahu nih. Dadi. Kaya wong KPK. Ya, menika minangkani ajeng ayang-ayang napa niki mau? Lintang Asmoro. Mbak Oke, Elisa. oke. Lintang Asmoro. Ah. Yuk. Ya Mas Gareng, tanda Mas Gareng. Oke, siap, siap. Mbak siap, Mustika siap. berpacu dalam melodi musik. Tenan kok ya, buke lho, musuhmu buke. Oke, aku belajar lah besok. Monggo Mas. Lho, buke lho, musuhmu. Elisa, Mbak Elisa. satu lagi minangkani dawuh sangka kadang-kadang Sinuman mau. Nggih. Ayang-ayang, Ayang-ayang. Yendo Vela sama Doana. Dampingi Mbak Elisa. Anna Bella. Ya. 1 2 3. Oke. Nggih, tenang. Nah. Ayang-ayang. Hmm. Mbak Vela, Mbak Ana, awakmu nang tengah. Mm-mm. Awakmu nang tengah. Orang gitu Tatanan, ini Reng, ijo-ijo ditotor, Reng. abang-abang gitu loh kayak diiris-iris. Iki ke menungso udu lapis. Kira-kira itu lombok ngelapis. Monggo, ayang-ayang ya. Oke. Mbak Mustika. Oke. Mas Gareng. Eje, Mbak. PP Gedang PPT Losi Gedang Rata Rata. Sebaru. Lanjut ke ceritane wayang dhisik.
Nggih dawuh, Mas, Ya, dawuh. pelok barang nggih tak dereke yo. Pandhe peri mangungkung suling slompret terus nindih Prawadya Musamapta